Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya, Mak. Heeh. Ki mau lagu Pak D. Lagu Pak D, Pakmu Gedhe. Oh iya. Iki anggitane pepundhenku seniorku. Sapa? Penjane Ki Mara Bayu Sugati Nduk. Wong ngono. Lah ya iki lagu lawas. Lagu lawas digarap meneh ki nyatane ya pancen enak tenan. Oh iya. Lah iki mula awake dhewe kanca-kanca ya sijine ndudah sing lagu sing wis-wis ya. Iki ya karo penghormatan kanggo pepundhane awake dhewe ana ing pajangan ya. Panjenengane Ki Mara Bayu Sugati ya. Besok kapan selo dolan ning pajangan ya Mak ya. Aku arep ngejak si koclok mburiku iki ya. Oh ya. Sopo ki? Ki Galuh Purwa Durjana. Ya. Iya. Galuh Purwa Sarjana kok Purwa Durjana. Sarjana ki nek kelakuane apik ya Durjana. Oh iya. Iya ya Mak ya. Matur sembah nuwun, Nduk. Ya. Wah, alhamdulillah iki bengi iki awake dhewe luwih dhisik aturke kula nuwun uluk salam. Ya. Ana ngersane penjane Bapak Ngadina ana ing laladan Dilem Semin Gunung Kidul kene ya Nduk. Ya, iki dalam rangka apa Mak? Iki dalam rangka halal bihalal keluarga besar warga dusun dan perantauan dusun Dilem Kalurahan Semin Kapanewon Semin Gunung Kidul. Luar biasa. Melu mangayuk bagya sartane ngaturke panuwun wondene bengi iki aku pareng nimbali awake dhewe sak kanca nyangga dosa ya Mak. Luar biasa. Awake dhewe sak kanca ditimbali ning laladan Dilem Semin kene ya sing sepisan ngaturke kula nuwun Nduk. Ya, nderek gladi wanuh ya ning atase ming sak awake dhewe wae teka ditimbali ana ing kene. Ya. Wong ya isih ana dalang-dalang senior sak dhuwure awake dhewe ya. Teka malah awake dhewe ditimbali saka laladan kono nglipar kono. Ya. Ya iki matur nuwun kabar kantung prapawe dhewe sak kanca Mak. Pancen bener mangkono Nduk. Ya. Matur sembah nuwun sanget. Ya. Saderengipun matur kathah menika kula sak kanca Ansor Laras Berat Ageng Gede keluarga besar Ansor Laras mengucapkan juga gandeng iki isih suasana lebaran ya Nduk. Ya. Isih suasana Idul Fitri. Ya. Mula awake dhewe sak kanca mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Ya. Apa kuwi? Disenteri doa. Oh ya. Heeh. Karang nek apa ndelok peteng-petengan ki ya engko wedi nek ana kala jengking entuk bokong barang. Iya. Bahaya Nduk. Ya. Mula nek Padang ki apa-apa kobet. Ya. Ya, ngaturke Sugeng Riyadi mohon maaf lahir dan batin. Ya. Sedaya lepat atur kula sak rombongan menawi wonten lepat tindak tanduk munamuni laku celaka ingkang kirang meranani wonten saklebeting penggalih Bapak Ibu sedaya kula nyuwun pangapunten. Ya, Mak. Ya. Alhamdulillah bengi iki dirawuhi karo penjane Bapak Bupati Gunung Kidul. Sapa Mak? Weh. Pepundhane awake dhewe iki lho, penjane Bapak Haji Sunaryanta SE. Oh iya. Alhamdulillah mau kepareng paring sabda pangandika ana ing ngarep mau Nduk. Ya, sartane ngesahke adicara halal bihalal keluarga besar warga dusun dan perantauan wonten ing dusun Dilem menika. Ya, heeh. Lah iya to Mak. Ugi ngaturaken sugeng lenggah sartanipun sugeng rawuh wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa Semin. Ya. Ki Pak Penewu Kapanewon Semin ya rawuh. Ya. Wahipun Bapak Kepala Dusun Dilem ugi rawuh. Ya. Pak Babinsa dan Babin Kantip Mas uga rawuh. Ya. Ki bengi tokoh-tokoh masyarakat uga rawuh lenggah kabeh ana ing kene. Ya. Bengi iki mapan ning ngendi? Iki mapan ana ing Dusun Dilem. Ya, iki wah jan papane luar biasa. Bawera Nduk. Ya. Iki mapan ana ing lapangan voli. Ya. Kae ning kono disaksikan oleh para supporter. Ya. Ana ing tribun penonton ngono kae. Ya matur nuwun. Heeh. Matur nuwun banget. Ya. Bengi iki dikancani karo sinden-sinden cacahe Jiro 4 6 7 8 10. Oh ya. 20. Oh ya, heeh.
ya mak dikancani iki sindan-sindane awake dhewe iki rasa ditepangke ya mergo wis ya insyaallah kabeh wis padha tepang ya iki sinden telu iki aku iki urung tau ketemu nduk oh iya ya rekane ngomongnya ra tau ketemu kamangka ya nek neng Jakarta kono ki ya kerep rathuk ya mesti nusul ya mak dikenalke mbak saking ujung mriko dhewe ya mak Wala. Atos iki sajake ya. Aje dalem. Ujug-ujug. Iki sugeng dalu, Mbak. Dalu. Nggih, paring asma sinten? Ngecek mbok ya cek ngono kok. Biasa nek niku. Oh iya, paring asma sinten, Mbak? Asmane alhamdulillah pun mantun. Ora jeneng ki lho. Kuwi lho dah maksudnya kuwi. Nah, kuwi lho tak tunggu kuwi lho. Iya, engko sinden wae Bambung, iya. Ora kenal, ora. Aku nek karo kanca-kanca kula iki jan ya guyon ngono kuwi biasa. Pripun, Dik? Paring asma sinten? Asmanipun Rini. Mbak Rini. Ya. Oh iya. Mriki kalih Mas Alpan nggih ketika. Didereke tiyang kathah niku. Oh lah nggih. Ya, heeh. Sing penting ora diderekke polisi. Nggih kula mau nyuwun didamping kalih polisi-polisi niku wau. Polisi kok, polisi. Ngawur ora. Lah nggih niku. Pak polisi. Lah nggih. Heeh, dikawal polisi malah kaya petukup. Oh iya. Nggih. Heeh, matur nuwun. Ten lenggahe teng pundi? Tak daleme. Oh, kula lha wingi jenenge teng griya kula kok klampo kok. Asli klampo. Ning napa teng perantauan napa teng mriki? Nggih, glicek teng mriko. Oh, nggih, ya derep teng mriko. Nggih. Matur nuwun. Ya. Sanestu. Nggih. Pun gak dikeke anjinge. Mbokmu. Oh iya, ya. Mana iki ya pancen ya kono pangke ya gak kono tepangan. Dong dalu. Dalu. Mbak, yo. Waduh. Oh, sampe mentok men ketok nom. Oh ngono. Iya. Lha wong sing berjilke kowe iki aku lho. Hah? Sing berjilke kowe iki aku. Ora sudi aku anak. Tak lepeh ngono. Sugeng dalu, Mbak Ayu sinten paring asma sinten? Sri Mledek. Hah? Sri Mledek. Sri Meletek. Nggih. Oh, Mbak Sri Meletek. Oh iya. Sehat, Mas. Alhamdulillah sehat. Ya, iki ngopo ya kaya kok dugayeng. Ana kisah terselubung, Nduk. Oh. Antarane Mbak Sri Meletekwati karo sapa? Karo Lek Pardi Kucing. Oh iya. Sesuatu boy. Sesuatu banget. Iya. Iya, Mak. Kentekan bensin ning dalan. Iya, kuwi Mbak Sri Meletek iki nang kene iki nggawa satpam padake. Satpam kae ngono. Satpame Mbak Sri Meletek iki bansi. Oh, ngono. Apa iya ora percaya kok konon munggah. Oh iya. Ya, matur nuwun. Ayo, Cik. Salajenge. Ya. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Nggih, Pak paring asma sinten, Mbak Yuli? Nek wingi pun tepang Oh ya wis, ya. Wis nek wis iki wis kenal. Oh ya. Lah ya, paring asma sinten Mbak Yuli mburine mau kan penenten. Ya. Kadang-kadang nggih sak anu jenengan ya. Oh iya, jenengan niku gadah fans lho teng mriki. Alhamdulillah matur nuwun. Ya Allah. Tenan niku. Sing pundi nek fane lho? Ha niku sing ndase gedhe niku. Pantas dari tadi kok kamu mah ngajul banget sih, ya ampun. Dari tadi ngelirik-lirik mulu aku lah iya. Wingi wis video. Oh. Kan dari belakang sih, dari depan gitu loh. Iya, Mak, matur nuwun. Ya. Sinten-sinten kawan awake dhewe iki ya 7 cacahe. Ya. Bengi iki sing izin siji lho. Sapa? Penjane Bulia. Wulang ya kene nembe sakit to nembe gerah. Oh ya, agi lara, Mak. Ora apa-apa. Dongake muga-muga enggal sehat, pulih, waras kaya wingi uni. Amin. Iki leluhurku ya agi lara. Sapa? Kumat vertigone. Sapa? Mas Kimpul. Oh ya.
Ya ora apa-apa. Yo diwaca nawalane siji-siji ya, Nduk. Ya. Ki ana saweran masuk saka penjane Pak Amin Yudi. Transfer 150.000. Sing dikersake sesideman. Ya, sing nembang Mbak Yanti. Ya. Kumika kula kintunaken kagem pandhagya paguyuban wonten pundi kemawon. Ya, sugeng amirsani ya, Mak. Heeh. Ning bengi iki ora live streaming mergo terkendala sinyal, Nduk. Ya ora apa-apa direkod sesuk di-upload ya, Mak ya. Heeh. Banjur iki saka penjane Pak Pardina Mebel dul semin. Ya, iki wis sawer 300.000 alhamdulillah. Ya. Engko didum tangga teparo. Oh ya. Diwaca sik nawalane ya dibuka alon-alon kok ya Nduk ya. Ya iki ana sing dikersake kon bawa dandang gula. Didawahke sesideman ya Mak ya. Ya padha karo request Pak Amin Yudi Widodo. Ya. Nyuwun lakon gugur gunung saking Pak Haji Pardi Manyaran. Oh ya. Wah, saiki munggah haji. Sapa? Pak Haji Pardi, utuh Pardi sing pira swara kuwi lho. Adake lah. Ayo besok yo munggah kaji kok jamaah. Nyuwun lali janjine dari rumah makan Parigogo Tangerang. Ya dipinakani pokok siji mengko. Nyuwun bojo loro ya kagem Pak Lurah. Tri saking Pak Kapolsek Semin kalian saking Pak Kapolsek Semin Bapak Arif. Oh lah Pak Kapolsek kowe njalukane bojo loro. Ha ya ora apa-apa kok ya Mak. Nyuwun caping gunung agem warga Dilem saking Pak Indarto ya. Saking Ayah Gino dari Mas Rajendra Tangerang minta lagu Kisingan 2. Kisinan ya Mak, Kisinan 2. Ya dipinangkani pokok siji ya. Saka sing anu iki mau sike. Ki ana nawala saka mburi mau tak tampa. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dumateng Bapak dalang sak rombongan. Oh ya. Nggih nak Mas nggih. Kula ing mriki badhe ngalap berkah panjenengan mawon nyuwun langgam putra Nuswantara. Langgam punika kula tujuaken dumateng keluarga besar kula Semin. Panjenenganipun Pak Sumin Aryadi. Ya. Ugi nyuwun donga pangestu supados keluarga kula dipun paringi sehat. Amin. Kawarasan ugi lancar pados rejeki. Amin ya Mak ya. Lan berkah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Ya. Rapopo ya. Berkah Mak berkah. Berkah. Ya. Ora apa-apa. Do golek eyupan. Ya. Aja do ngeyup nang ngisor wit. Ya. Mlebu ning area lapangan nggih mboten napa-napa. Mriki mboten napa-napa. Iya ya Mak ya. Saka mburi kelir ya ora apa-apa. Ya. Wayange Mas wayange. Ya ora apa-apa Mak. Alhamdulillah diparingi udan ya Nduk. Ya. Ning atase seminggu iki rada garing. Ya. Ora ana udan ya mung dek bodo kae rada udan pancen deres tenan ya ora apa-apa. Ning nyatane bengi iki diparingi jawah. Ya berkah tumrap nusa bangsa lan negara. Diaturke sesideman kae mau Nduk. Ya. Ana Mbak penyanyi Mbak Yanti diaturi kon jumeneng ya Mak ya diaturi jumeneng ya. Heeh monggo semote kanca-kanca. Monggo mriki mboten apa. Ya, sugeng dalu Mbak Yanti. Ya, nggih. Sehat? Alhamdulillah. Jenengan sing kayake rada lagi ora. Kula ki rada ora penak. Heeh. Lah mergane apa? Wis barang-barang tak rasake. Apa-apa tak rasake. Oh ya ora apa-apa. Ya, penting ora mangan gapura ya. Ora. Ya ora apa-apa. Ya. Ya pancen wong iki kesehatan dhewe-dhewe Mak. Heeh.
Ya pancen kudu pinter-pinter le iso njaga ya nduk ya. Ya pancen ngono. Heeh. Ki ana pamundutan Mbak Yanti. Nggih napa? Iki sesideman dibawani, bawane dandang gula ning iki cakepane iki. Ming gampang kok iki. Daripada kowe engko takon kinanti Semarangan ya. Aja, lagi metenge aja sing abot-abot. Oh, agi meteng anu ngandhut to ceritane. Nggih. Oh, ya ora apa-apa, alhamdulillah. Muga-muga dadi bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iya. Heeh. Nano, wis cakepane padha kuwi. Tak kira nano-nano. Ora. Kuwi lho tulisane. Aku manutan lho, kon nano-nano ya nano-nano. Manutan. Ya ayo. Ayo ke nembang ngono lho tegese tekno. Ngono sing jelas lho. Ya. Mebelipun Ya. Kang Partina niki Mau aku kuwi aku ngampiri sawerane kuwi mau ning daleme Pak Pardiman kono. wis diampiri. Wis tak ampiri. Oh, ya ora ono ning kene. Iki lho iki. Nek pengen yo njaluk kono. Lah iki sik nyanyi aku. Heh? Sik nyanyi aku. Yo kono lah nggo kas lah nyo. Raiman aku nek Dit. Matur nuwun. Ya padha-padha. Pun langsung sehat iki. Woi. Ya. Iki lho bendara ning kas. Wah, apa-apa kok ngkas. Rasido nyekel aku wis. Ora sida ayem. Ya ora apa-apa, pancen kudu dikelola dengan baik dan benar. Ya, tergantung lokasi. Ya. Kidul semen jalan Karangmojo. Na. Komplit kang dibutuhake. Mbak Yanti, Dalem, aku melu ndongake. kepripun? Muga-muga sesuk putrane jenengan nek micil kakung dadi wiraswara. Kok wiraswara? Ya dalang ngono lah minimal dalang. Amin nggih. Nek wedok dadi sinden. nggih, amin. Sing penting ki anggere nek pengen anake suarane iso apik ki nalikane meteng ki kulino ana cekelono mic. Dadi iki Dadi aku nganti-nganti nggawa mic. Hah? Nganti-nganti nyekel mic. Wah iya, sok tathuk ana mic ben. Lah terus nek ngatongke piye? Ayo wis kepiye carane kok ya. Wong ning jero weteng kok. Kok yo ngerti nek tak tongke ngene iki. Ayo dibrojolke metu ngendi ngono sing iso kok. Tekan. Iya. Nah. Ngasinan dosa nipun monggo warga samiya mampir. Mebel jati akasia saged turun buyut. Dadi nek kono kuwi saka jati kabeh, ana sing jati ana sing kasia. Nek arep pesen apa ranjang. Pesen ondo. Aku ora nganggo ranjang. Ora to. Ora. Ning lesehan wae. Lesean. Ndak ngrepeki tanggane ya. Nano. Kusen pintu kursi sofa keranjang meja makan lan lemari. Piye iki? Ora kene. Dopo? Ora. Tekan iki mau. Panjang apa to? Meja makan. Ranjang meja makan lan lemari iku kabeh
sumadya. Ah ngono kuwi. Matur nuwun. Ya. Iki mesti lho Mbak Yanti. Kepripun? Wingi eneng ngendi kuwi? Tambak Rama. Tambak Rama. Ah sampean munggah para Udan. lenggah ora, para lenggah isih Kondur. padha lenggah. Ora, isih lenggah. Nggih. Lah nek saiki biasane nek sampean munggah para lenggah ki do kondur. Kondur. Lah iki sampean munggah bubarke penonton. Masalahnya ora aku, mergone diudani. Mengiki udan. Sapa sing diutani? Ya iki penontone. Tak kira nek kono. Iya. Ora apa-apa pancen nek biasane iki nek wong lagi nyandut jabang bayi. Heeh. Ki nek ngopo-ngopo mesti kodanan. Lah iya ora apa-apa. Iya. Awite ngene ya saka kudan. Wah lah ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Berkahe wong meteng. Heeh. Luwe becik, ayo. Luweh becik patenono timbang perpisahan. Sumestya tarik wangi samudra marang kula warga derwalan
Susi deman sampun. Sampun si deman. Ya matur nuwun Mbak Yanti. Ya Pak. Muga-muga mbasan Mbak Yanti lenggah udane terang. Oh ya. Ora apa-apa kaya karang-kerane Mbak Yanti lagi mbuka. Oh ya. Ora apa-apa, Mak. Udan ora apa-apa berkah, Nduk. Ya. Malahane sesuk ora dadak diesel sawah. Ya pancen kudu ngono. Kudu disyukuri aja kok ngene iki udan mergo wah sajene kurang ora udan kuwi berkahing Gusti ya pancen kudu ngono kadang kala sok dikait-kaitke sok disangkut pautke karo sing ora-ora ya sing asline ora saka kono ning dithokke mergo saka kono jarene ya mergo kabeh iki kuasane Gusti Nduk ya patut disyukuri iki siji mbaka siji diaturke Nduk ya mau sesideman wis ya iki sing sragen-sragenan siki diaturke ya diaturke kon sing jumeneng ana bojo loro sing kon jumeneng Mbak Niken ayo Mbak Niken kon jumeneng ya Nduk ya monggo Nduk Niken monggo jumeneng Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Dik Niken. Iya. Kok Dik lho? Lah ya kono Mas aku ya Dik, ya Mas. Tante. Oh, tante. Moh adek kok. Nggih. Iya, ngaturaken sugeng dalu para tamu wonten Pak Warto, Pak Indarto, sedaya kemawon sugeng lelenggahan. Niki kula angsal pesenan melih. Napa pesenane? Tak wacane ya. Oh, diwaca. Ben sah sinamurna ya Nduk ya. Ya, heeh. Sugeng dalu Mbak Niken dan Mas Yusuf. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat dan sukses selalu. Amin amin. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Dawah sami. Kagem keluarga Bapak Ngadino dan buat Kordes Sekapane Won Semin. Salam guyub rukun sak lawase. Nggih. Nyuwun gendeng. Nyuwun gendeng, nggih gendeng. Gendeng. Nyuwun gendeng jambuala spesial buat Ketua IKS Bapak Solardi SHMH. Okay. Dari Pak Kamto Kordes Candirejo. Oh, jenjen. Ada lagi? Ada lagi? Ya, itu tadi dari siapa? Dari Pak Kamto. Pak Kamto. Ya, lagune apa mau? Jambualas. Jambualas. Wah, lalen iki kokean brutu. Iya, kokean. Wonten malih menika saking Pak Warto. Pak Warto. Lagunipun Gelang Kalung kalian sambel kemangi. Oh, nggih. Ya mengko di para rata sithik edang. Siap. Sithik telo. Piye? Kripik gedang, kripik telo. Nggih. Sithik edang padha. Pak Kamto wau sampun transfer, Pak Warto dereng. Nggih. Nyusul kok nggih Pak nggih, kaya kudu alon-alon santai. Lah kalau wis ngrogosak meneh. Nggih. Ora sida. Iya, iki mau. Oke, kula kirimi nomor rekening mawon nggih, Pak. Iki mau bojo loro ki mau Mbak saka Pak Kapolsek. Oh, bojo loro iki. Bojo loro. Ya, iki iso kok digarap non iku no iso. Nggih, monggo kanca-kanca. Ya. Alon-alon yo mak yo. Karo menikmati rintik-rintik hujan deras. Ya ora apa-apa. Kanca-kanca ketok sayah. Anselaras. Hey.
jam-jaman iki wis suwe banget iki. Ya ora apa. Wis suwe ditokke meneh ya penak ya. Wah iya, heeh. Kakak, lah sing direp-rep ki sing suwe-suwe kuwi kaya. Lah iya. Iki dadi kepinginane wong-wong ki ra pengine suwe ngono. Yo kudu ditelateni. Wah iya. Iya ya, Sampun nggih. Sampun nggih, sampun terang, monggo. Rada Pripun, terang Pak? bisa. Iya. Pripun? Aku dipanggil Pak Warto. Dipanggil? Nggih. Ya udah turun sono. Aku turun. Iya, enggak apa-apa. Pekewah aku kira sok marani duit lho aku ki. Lah nek diparingi iki sing jenenge rejeki iki mosok ya arep ditolak. Oh ngaten. Ra apa-apa lah demi kas. Astagfirullahaladzim. Kas keluarga. Rantai keluarga. Yo duwe to ya. Oh iya. Yen sewu nggih, Pak. Amit nggih, Pak. Keluarga. Keluarga. Iya ya, Mak, iya. Heeh. Matur suwun, Pak. Ya ditampa ngono kuwi nek Saling diparingi iki matur nuwun. Pak Lurah. Pak Indarto ngersake napa, Pak? Tadi sudah ini ada. Belum kok Pak In kok. Pak Indarto sudah loh ada. Oh, sudah nggih. Layangnya loh. Oh, ini. Nggih, sembah nuwun nggih, Pak. Nyuwun caping gunung Pak mau. Iya, ya. Wis gek munggah ndak ketuwa-tuwa engko. Iya, ya. Lon alon. Heeh. Caping gunung sing dikersake penjare Pak Indarto ya, Mak. Ya, ya dipinangkani, Nduk. Ya. Sing minangkani sapa? Anu pepundenku. Sapa? Saka lalatan Senamu sapa? Semanu, Senam. Jane Bu Sri Mlethèkwati. Oh ya, mlethèk kepanasan. Ya ben dikancani karo sing kakung. Sapa? Mas Kemis. Oh ya. Maiki Mas Kemis ayo. Ki bancine jalan kapas iki. Iya. Ora apa-apa. Iya. Mangga Mas Me. Wonten pundi? Kayak ayo to. Mriki monggo mriki. Ya, disepati kanca-kanca. Monggo Bu Sri Mlethik. Ya. Sepati. Oe oe Sik wis tokno sik to arep salaman karo dulur-dulure kuwi. Aku ditulungi. Wah, manja. Ya kala-kala. Mau aku nek ngono. Ngopo lek Pardi cemburu kok kowe? Wis medun. Enak sing cemburu. Apa Parti rada deg-degan. Heeh. Wis tau to biyen. Wis tau digotong karo Pak Parti aku. Sugeng dalu Mbak Cangik. Sugeng dalu Pak Mei Kemis. Bacekno lanang iki. Sik to. Oh iya. Nggih, saderengipun wong iki saya lebaran ya, Le. Nggih. Ngaturaken sugeng riyadi. Nggih. Minal aidin wal faidin taqabbalallahu minna wa minkum. Nggih. Mohon maaf lahir dan batin. Mliginipun dhumateng Bapak Ngadino SHMKN. Iya, Mas. Ini masih ditunggu dulur-dulur dari Jambi Kangen, ada Mas Joko Sunarso. Nggih. Sugeng dalu Mas Joko Sunarso. Ada juga Mas Lanjar, Pak camat kita dari Kreo. Iya. Tangerang. Kreo. Pak Nggih, Sumardi. sugeng dalu, Bapak. Nggih. Kreone kalih lampu merah bojong putih. Apa? Kowe iki aja sok tahu. Aku ku ya dong daerah kono sithik-sithik. Senengane kok sok tahu lho. Kalimalang sing aku dong ki Kalimalang. Kuali Ya malah. tebih. Ora Kreo kan sebelah kono nek sing sebelah kene rada kene iki sing aku dong ki Kalimalang. Tokno wae wong kowe iki Jakarta ya ora apal bocah ora jelas. Sing tak apali mung Kalimalang. Mas, sing tak gumuni kok ya sing tinggo sampe lu. Sapa? Kowe iki lho. Neng Nang hotel masa ora resik-resik salah. Nggon aku radong kaya dhe aku ki goleki
iki ora enek ember, ora enek ciduk. Ah wong desa kuwi nek bebuang ki mesti nek ngresiki ki ya nganggo ciduk, nganggo ember. Kebangetan lho. Ameng enek keran cilik kae. Iki piye carane? Men yo ngisin-isin tenan nek sing jenenge jalan desa iki. Ah. Lah wong didelok ngene malah dipencet lah ngono rai kabeh malah lho. Lah ya aku kira arep adus kan eneke ming ember karo ciduk. Dek ning Kementerian Transmigrasi kae. Iya. Lah ora ana krane. Lah enek iki ya ming kuwi mau sing dipecet kuwi mau. Ember tak iseni nganggo banyu kuwi. Ora apa-apa tilake wong. Iya. Iya. Iki ngeten wong saya rindu dengan ketoprak ya. Oh iya. Tak anggap saja malam ini saya agak kasmaran karo Sri Mletewati. Oh ya kono, kono ya. Iki sing marai yo Mas Pardi. Mas Pardi itu di Jakarta dulu ngumpulnya sama saya. Bareng krungu prunane ngawu-awu mulih. Oh lah ora mulya niku mergo mboten krungu kula. Lah, Mergo ning kono ora payu. sinom nyamat nggih. Oh nggih ya. Anjas mara Are mami. Ya. Memanismu anu jiwat gawe ruciting Kang Mas, apa diajeng garanipun Kakang kok ayu? menapa panjenengan menika estu kapang dateng kula? Kangen. Pinten-pinten dinten jenengan gilesa. Sakploke aku nang rumah sakit 7 dina blas ora kambon apa-apa. Mas Pardi pengen Mas Pardi cemburu. Santai wae ora usah dianggep Pardi kae. Lara apa kang si umpama munduta rohni jagat iki ora ana wanita liya kang bisa gawe bungaing atiku lan bisa ngedekake asmaraku wong ayu. Amono pung estu lho. Ana salah siji kae ya. Sapa? Enek Yuli. Yuli ki wong senengane ngateli wong. Piye Oh lah iya, heeh, bener kuwi. Galuh kok seksine galuh. Tartemtu tak ruti ibarat wong numpak prau
Nanti aku tak ngedeke sing saka Jambi Kangen mengko siji saya minta Mas Joko Sunarso nggih ditimbali. Sinten? Pakil dari Jambi Kangen Tangerang. Oh, nggih. Ya. Iki ya disengkuyung anu kok, Pak De. Ya apa? Tangerang Raya gitu lho. Nggih, luar Dari biasa Tangerang nggih. Raya luar biasa ikut mensupport acara hari ini juga. Ya. Mugi-mugi Bapak Ngadino dipun pilih kalian Gusti Allah anggenipun badhe nyalon Nggih, wali kota Tangerang. Tangerang. Nggih. Amin. Ya. Karena semua ini wis dadi wahyune Mas. Nah, nggih. Dipalangono mumpat dadungo pedhot. Nggih. Ning nek ora dadi wahyune kesandunga rata ya kejentus ing awang-awang. Cek. Kaya ngerti ngono ya. Iya. Nana. Wah, lah wis. Oh iki tintingane malah nglero kok iki tenan bocah kok. Tukang gentir kok nglero-nglero anu. Kene iki karo aku ki ngene Mas nganggo pecis, badian, tapi aku ngerti gending. Kowe kok aja sok sembrono ya. Iki anu Iki nek anak buah. dibuka beda meneh. De, Pak De. Bencong. Lumampah tanpa nikmat yani ngejolo niti ora kaya bengi iki senajan digrujuk udan ning nambahi awake dhewe anggone andon asmara saya mempeng wong ayu. Cek Mas. Kaya ya Mas Yusuf. Hah? Kaya ya. Ame ngari cingil-cingil kok nggih. Seneng ngobae sok. Ora isin karo sing nom-nom. Lah. Lho, aku kira wis ngomong ning Jakarta tek rewangi saka Gunung Kidul rono kuwi apa-apa duwe. Mung siji sing ora duwe. Apa Kang Mas? Isin. Panjenengan menika nek ngendika kaya ya. Wong nyatanipun panjenengan menika mboten wonten buktinipun lho Kang Mas. Lire kepiye yen aku ora ana buktine wong ayu? Lah nyatane kula dengung-dengung kat sore nunggu iben jenengan antos subuh kok waalaikumsalam Kang Mas. Cangkemmu kuwi. Gandrung kok nganggo cangkemmu bareng to? Sorry. Iki anu suasana di rumah ke bawah-bawah. Oh iya. Orang guyu pom. Sebel aku nek kowe guyu dadi mau ora nafsu aku saiki dadi nafsu. Lekas. Kentang rambat ongan yusun lelong Iki titipake anu caping gunung pelok coba. Oke. Iya. Niki tesih sampai gunung. Oh iya. Langsung. Pelok. Sampai gunung pelok. Pelok. Nggih. Sik. Di zaman berjuang Jurningan anak lanang tak openi ning saiki ana yen mendung pasili caping gunung
Ki ana nawala ki tak selani maca nawala ki. Nggih monggo. Ketok ora tau sepel bareng kok iso anu ya padu ya. Hah? Ketok ora tau sepel kok padu karo iki. Oh lah kena latihan bocah-bocahmu iki lho. Oh lah ya nek kuwi ya Menantap luar biasa warga Laras. Ora. Iya, pokoknya Ya. yoga yang luar biasa. Ki ana nawala mugi wonten keparengipun kula santosa saking Tanjung Pinang badhe nderek nyanyi utawi nembang Lintang Asmara. Kula kepengin duet kalian kalian Mbak sapa iki? Mbak Via. Oh iya. Sing dikersake sing brutal-brutal. Iya. Ora apa-apa. Iya. Ayo dilanjutke. Langkungipun nyuwun pangapunten Dimas Dik Limbuk. Oh iya nggih. Mugi diagungi ngaksama. Matur sembah nuwun. Halal bihalal. Nggih ya. Heeh matur sembah nuwun Pak Kemis. Ya. Kemis kuwi. Lah sapa to? Lambimu kok saya rusak lho menane. Sing bancai bapakku kuwi entek wedhus papat mbiyen tak kandhani. Wonten kaya reti-reti ya. Aku yo praktek. Kowe iki yo jan tenan kok. Kowe iki abotmu ora umum lho, Sri. Iya. Ki maca nawala siji-siji ki mau ana saka Pak Sumardi Tangerang ya. Pak Sumardi Tangerang ngresake Roro Jonggrang. Ya. Roro Jonggrang. Oh Pak Sulardi kok Pak Sumardi. Pak Sumadi iki sing bener sing ndi iki?
Pak Sumadi. Ya. Ya ora apa-apa karang seling surup aja mah. Ora dadi ngopo. Gimana apa? Lintang asmara ana, lali janjine ana. Ya. Ki sing sapa? Selindro-selindro sikik ya, Nduk. Oh ya. Selindro sikik ana, lali janjine. Ya. Kowe iki ngeprank sing gender ora. Nah ya pancen ya nang kene iki dikon nyambut gawe kok. Ya. Aku muni Rara Jonggrang ki mung macake napala ora kok njur arep langsung diwinangan iki urung. Iya. Siji mbaka siji kok ya Nduk ya. Ya Mak ya. Ana Mbak Via kon minangkani Nduk ya. Ya. Monggo Mbak Via. Nganggo tekku kok. Tekmu ya urung karuan muni kok. Weh iki lho. Oh iya. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Mbak Pia. Sing ku manek kuwi ora muni tak kon nganggo tekku arep milih sing iki apa sing kuwi? Sing endi? Iki lho nggih. Oh, kuwi ora muni kok tunggal dene. Muni kok. Sing isor wae. Hah? Sing isor wae. Ora enek ya iki lho ngisor ki ya iki. Iya, heeh. Ngaturke kula nuwun sik ana ngersane panjane Pak Ngadina. Ya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kula nuwun dumateng Bapak Ngadina. Bapak Ngadina ingkang pundi nggih? Lah menika lho kae lho. Kula pun salaman dereng to jane iki. Tak omongi kae lho. Gambare, Mbak. Oh, gambare ya. Pak Ngadina ana 1 2 3 4 5. Oh. Wah banget Pak Ngadina. Oh nggih. Kula wau pun salaman dereng nggih. Sampun kintene. Ngatos-atos Pak Ngadina nek disalami cah niki. Lah napa? Nyalami karo ngrogoh. Ya ora apa-apa to. Sing penting kan ngerogoh barang sing apik. Lho maksudnya ki ngerogoh ki ngerogoh sak ngono lho, nyopet karo nyopet. Lah ya sak ki lah ya barang apik to. Lah iya. Wong ketok. Oh iya. Sing ora apik ki sing ora ketok. Oh ya manut. Apa iki? Mas Dalang. Apa iki? Apa? Lagune ana lali janjine, Mbak. Lali janjine sing muni Lintang Asmara ki sapa? Wong sing dijaluk aku kok mau. Ora aku meng karanganku kok ki lho asine ora enek tulisane. Iki lho ora enek tulisane. Mugi wonten keparengipun kula santosa Tanjung Pinang badhe nderek nyanyi nembang lagu Lintang Asmara kalian Mbak Via. Ora wae sih lho. Aku ki yo sekolah yo Le. Lagu Lintang Asmara ngisore wis ora enek apa-apane meneh. Kuwi lho. Wah mau kudanan mau piro. Nek minus ki aja maksake mangkat to iki. Lali janjine. Ya, oke. Piye? Nek duet niku kalih Bapak Narto. Hah? Bapak Narso. Oh, Pak Narso. Ngoten. Engko men duet karo Mas Pardi. Iya. Oh, nggih. Padha lanange lho, Mak. Weh. Mas Pardi iki lanang wedok kelem kok. Iya. Lali janjine. Ya.
Dawa banget to iki. Oh iya. Janjane kowe iki wis arep rampung gak dibanterke wae ya. Ya nek arep rampung biasanya dibanterke. Iya. Lah kuwi budayamu. Hah? Iya, budayamu to kok. Iya no, gek bar kuwi turu. Bar kuwi turu. Iya. Ora nek matur nuwun, ora nek apa kok tinggal turu wae. Tinggal lunga. Nah iya. Biasa nek wong lanang ki ya ngono kuwi biasa. Apa to? Lagu kok. Loh, yoga-yoga kuwi lho. Oh, yoga. Iki ngomong ke yoga to? Yoga. Ora ngerti aku nek yoga. Nah iya. Neh. Men do mangan bakso sik. Iya. Mandek sik. Iya rek ngrembug apa? Kowe njupuk bakso sik kowe apike kowe. Hah? Njupuk bakso sik. Wis gak yo selausan. Janjane kowe ning. Ya ampun diaturke apa lali janjine. Ya. Udan meneh mak ora apa-apa. Sing penting sing dikalap berkah barokah. Ya nduk karo udan kaya tetep pantang menyerah. Ya. Ora ketan gembroh sithik. Ya. Ya diteruske lagune ana Lintang Asmara kaya mau sing dikersake jane Bapak Santosa saka Tanjung Pinang kono. Wo ya mak diaturi munggah panggung. Heeh, jeruk karot adek. Kok Mas Santosa? Salaman sikik ya mak ya ngaturke panuwun ya
ana ngersane Pak Santosa wontene wis kestu pinarak munggah ana ing panggung ya dicaosi mik Mbak ya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Saderengipun kula ngaturaken sugeng riyadi. nggih Mohon maaf lahir batin kagem sedherek kula ing film mriki. nggih dawa sami-sami Pak nggih sugeng dalu Pak Santosa Sugeng dalu. wah wau sonten pun foto kalih panjenengan kula Nggih, wau nggih monggo anu badhe nembang Lintang Asmara ingkang dikersake sinten mergo nek Lintang Asmara mriku duet Nggih, kali Mbak. nggih Iya. Halo Mbak Via meleh Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken oh iya tiwas kowe seneng to Vi kowe tiwas pede to kowe ya ki karo woro-woro mak piye Nduk bengi iki di live streaming karo MS Studio karo DK Multimedia ya saka Tangerang oh iya ya ki kanca-kanca perantauan kabeh iya Mas Kentit kowe mau wis maringi aku rokok ya muga-muga ajek le menehi rokok ya Nggih Pak, sendika dawuh. ngono kek nembang Monggo, monggo. Monggo, teng pundi Pak? Pripun? Boten saged nembang diwarai. Oh nggih. monggo ki maksude nembang ora kok dijak ning ndi ki ora iya monggo kanca-kanca Lintang Asmara aja enggak Hai.
Santoso nggih. Nggih. Nggih, Pak. Nggih Pak Santoso ya. Ki piyayi daleme kene ya ning mapan ana ing Tanjung Pinang kono nduk wae adoh ya Mak. Adoh mula ya ora sembarangan. Ora pendak-pendak wektu, ora pendak-pendak dina, ora pendak-pendak sasi panjenengane iso kondur ana ing laladan semin ya. Ya mung mesti setahun pisan nduk ya. Ya nalikane momen halal bihalal ngene iki ya Mak. Heeh, bener kuwi ya. Mula pancen luar biasa srawunge penjane Pak Ngadina pas sedulurane iki pancen luar biasa. Panjenengane iki sosiale dhuwur ndut. Pancen panjenengane iki sosiale dhuwur ya. Iki lapangan voli iki kagungane penjane Bapak Ngadina ya. Nanging di sumanggake kanggo para warga masyarakat iki kanggo fasilitas umum sapa wae sing kesdu kersa nggunakake minangka sarana olahraga, mbok kuwi kegiatan apa wae, acara apa wae disumanggake karo penjare Pak Ngadina. Luar biasa. Pancen piyai sosiale tinggi iki mesti ya rezekine lancar terus. Pancen ngono nduk ya. Mula sing kudu ditanamke ana ing jiwa-jiwane anak-anak bangsa generasi saiki ya jiwa sosiale kuwi mangkono Mak. Iya. Tansah kudu diudi terus. Pancen bener ya. Iki minangkani Rara Jonggrang. Heeh. Rara Jonggrang ki mau pamurutan saka Pak sapa? Pak Sumadi saka Tangerang. Ya, heeh. Ben dipinangkani karo Nak Mas Galuh. Oh iya. Karo panjenengane Mbak Yuli Cahyati. Oh iya. Monggo Nak Mas Galuh. Ayo. Mangga Mbak Yuli, jumene Mbak Yuli. Halo. Oh wis urung nyoba kok wis iso muni. Golek sabu engko nek goger. Lah biasane nek bekso jangan malah mesake. Ayo kuwi jenenge semangat kok ya. Kuwi jenenge goleke duit. Ngadeg kok Depro iki malah kaya ngarep jetrungan. Ngadeg. Pun. Wonge ora. Oh nggih. Kula nyawang Mbak Yuli pun ket wau. Oh. Maksude iki piyayine nek jumeneng. Oh. Konangan kowe lho saiki lho. Sing bener wong lanang sing gagah. Oh, kaya nek anu kae lho. Yayi. Waduh. Kaya nek ngejak aku kae lho. Guayane iso nek kene. Boten. Kula pun madhep mulon. Oh iya. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Yuli. Niki kula angsal wacana riyen nggih. Oh iya, dari Nawala dari siapa? Niki saking Dene. Pak Eko Budiono. Assalamualaikum waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mbak Yuli kula anggota WMC nyuwun request ninggal katresnan ditujukan kagem keluarga besar Suru Kubeng di Ciketing. Oh nggih, ya. Terutama kagem Bapak Eko Bilowo. Oh nggih, Pak Haji Eko Bilowo. Mengiki ya mantau lewat apa MS Studio dan DK. Ya. Ugi salam kagem Bapak Ngadina, kula mboten saged rawuh amargi enten acara mendadak. Oh nggih mboten napa-napa, karang ya kepentingane dewi-dewi. Ya. Mangke lagunipun dilanggamaken amargi Bapak Eko remen sing alus-alus. Oh nggih, ya. Pun ngaten mawon. Ya dipinangkani dhisik wingi kok gilirane Mbak Rini utawa sapa sing urung kepareng Mas. Kamu ngliatin. Gek omong-omongan ngono lho. Empun kok. Wes. Kula melalui telepati. Oh, serem aku nek ngono aja main telep-telep ngono kuwi lho. Gak seneng aku. Serem. Gak telep-telep kalah aku. Oh nggih, ngoten niku ngangge bahasa Sinandi. Nggih. Sandiasmo. Niki lagunipun apa wau Pak Dalang? Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Saking pamurutan iki saking sederek Tangerang Pak Sumadi. Pak Sumadi nggih. Ya. Wonten mriki Bapak Sumadi? Oh nggih. Ditengah nggih Pak. Tak kira diaturi tindak kene. Lah nggih diaturi monggo. Wah. Oh mboten. Ah mboten. Iki duet mirunggan karo kowe nak Mas. Oh nggih, kula telasne niki. Oh iya. Niki sing namine sinten Pak Dalang? Niki namine Nak Mas Galuh. Oh niki Mas Galuh. Kula galuh menika gagal mengeluh, Mbak. Mulane guyu wae ket mau, Mbak. Jangan suka mengeluh. Iya. Ya ampun. Kae.
Yoga-yoga ki do meri kae. Wah, Ora apa. aku edian tenan wis iku. Ana arep dolane ngangkringan wengi-wengi to. Iki nggo monteri cenanangan kae. Lah napa kok cenanangan? Wah, antenan to, Mbak, warung to. Nggih. Kono ki nyalip aku. Wes, ora ketututan tak goleki lembah sentengan nggon pinggir warung ku wonge getak lah. Wah, edian tenan, ya. Nggih. Cahedan kok niki. Ah iya. Apa goleki aku mau? Aku rung teko. Nggih. Oh. Tak pancing tenan. Tak andani. Nggo. Nggih. Belok nggih. Pelok piye to? Ben do Iya. panik. Kayak pinter-pinter, Mbok. Nggih. Kayak langsung. Roro Jonggrang. Monggo, Mas. Nggih. Alon-alon mawon. Oke. Roro Jonggrang kowe bocah ayu tenan. Pramuk kalyen aku nandang kasmaran. Pas padakno prajuritmu ngadang-adang. Oh. Tobat kowe wanita parah. Orang ngerti Bandung iki lanang cakak. Putra ratu penging Prabu Tamarmaya. Aku duwe aji Bandung Bondowoso. Oh, tak garuwa. Piye piye? Apa to jalu apa to? Oke. Iya, Jonggrang.
biasane. Wewe. Kene iki genah wis duwe pasangan ning sosokan wani. Ora. Aku dadi wedi lah kene ngosek-ngosek aku dikosek. Ora, aku ora wani. Matur nuwun nggih, Mbak. Iya. Sami-sami, Mas. Ngapunten, Pak. Niki kula grogi weruh sing ngeten-ngeten. Biasane cewek anteng, waduh. Beda. Piye? Anteng tenan nek anteng Mbak mbok apusi wae. Ya iya Nggih, sampeyan panjang. matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Juli. Ya cah edian kok. Sopo? Ya panjake kuwi kok ora apa-apa ya Mak ya. Pengen no. Mas Juang kepengen. Mau wis tak dudu iki kaya ya kae kok gayane. Iya. Ora apa. Empan kamangka ya dipantau saka omah. Ngemule-mule rentuk lawang. Ya, mau pamundutan saka kanca ngendi mau, Mak? Saka ngendi mau, Mbak Yuli? Saking Pak Haji Eko Bilawa. Ya, diaturke kanggo Pak Haji Eko Bilawa. Iki ninggal katresnan sing disuwun. Ya, ben dipinangkani ya, Mak ya. Sapa sing ngarep kon pinangkani? Mbak Rini iki mau sing durung kepareng ngaturke lelagon. Ya, Mbak Rini ya. Diaturi semeneng Mak ya. Monggo Mbak. Sugeng dalu Mbak Rini. Dalu. Sik iki kupingku rada anu ya. Lirihno volumemu sik. Dalu. Oh bengok-bengok. Dalu. Dalu, Mas. Ya ora nganggo mic wis seru kok kaya iki. Ya sugeng dalu Mbak Rini. Nah, ngene ra. Aku kuwi ora. Aku tergantung request. Oh nggih ya. Alus oke. Oh ya, saiki halus, saiki halus. Ya. Gimana pamundutan Mbak Rini? Saking Bapak Eko. Nggih, saking Saking Bobo. Sragen, nggih. Nggih, ya. Tapi saderengipun kula ngaturaken sugeng dalu Kakang Pawur Kanjeng Ajeng. Kula Hah? nguntit anggota setunggal angsal boten. Ngaturaken apa nggih? Sugeng dalu. Apa? Sugeng dalu. Sing rada seru. Sugeng dalu. Ah, ngono wae. Iya. Anak buah Pak Ngadina menika saking Parigogo. Saka ndi? Kula ngaturaken Parigogo. Parigogo. Nika ngene Pak. Menika. Oh ya ya. Oh ya, mbuh sing diaku. Mas Narso. Oh, Kakang iya. mriki. Nika anak buah tercinta. Ayo dong. Monggo. Ado-ado saka Amerika kok. Wah. Saking Eropa. Anak buah Pak Narso. Oh nggih. Kapure pangganem iki monggo. Dipanani wae nek ora gelem. Mboten diparan Dek. Oi, ngerti. Ya, berdiri dong. Nah. Sentimen no yagane iki tak men lanang ora dispoti lho. Ora. Iki bagian keuangane Pak Adino lho, aja salah. Oh ya ya, sepot sih. Kalin se, Sugeng Riyati. Iya, jane mau jane dek niken apa mbak iki ngono. Mang mulu meh. Ayo, ndang, kayak kesempatan. Sugeng dalu Mas di gesangke riyen. Nah, wis pokoke nek dicekel Mbak Rini engko urip. Ya. Sik cenilane iki lho. Kula niku Biasa ya neli cenilan dereng ya. gatuk nek masalah kerembuk cenil-cenilan ngoten. Nggih wilujeng dalu Mas. Sugeng dalu. Yusuf. Wah, nuwun sewu niki nek ora kleru lho aku nek entuk nebak lho iki. Bener. Iki blangkone sing diagem kuwi anu saka Bantul yang gawe. Betul sekali. Jenengan bisa matur nuwun. Heeh. Jangan-jangan kulurutan nih. Sing Mesti gawe- personet urung lunas ngono. Ngerti. Oh, nek kuwi ora dong. Aja buka mati toh. Mbak Rini. Dalam. Kula tebih saking Ladan Pracimantoro Oh Nagiri. iya. Wah. Lah kurang kulon kuno ya. Nggih.
anu derek tepang Gladiwano. Nggih. Setunggal dalang muda viral yang tentunya saya idolakan beliau. Oh nggih. Luar biasa. Tepuk tangan buat Mas Yusuf. Nggih. Salah satu inspirasi kawula muda untuk mencintai seni budaya adiluhung seperti wayang kulit. Nggih. Luar biasa. Nggih, sakanmu sak gatuk-gatuk kula nggih. Alhamdulillah menika yoga-yoga ora nggih enten sing dalang niku nggih terinspirasi saking kula. Betul Kita Mas. inspirasine beda. Luar biasa pokoknya pasti. Menika wonten ladan Tangerang Nggih. sak kiwa tengenipun panjenengan dados Sekar Lati Iya bener. bagi pandemen-pandemen wayang kulit luar tentunya biasa. wayang kulit. Juga kru-krunya yang garapane wah edan pokoknya. Oh nggih. Wedan tur. Garapane tapi ora sing nuthuk. Aliar luar binasa. Luar Nggih. biasa. Nggih. Nah, Matur suwun kula pun ditimbali wonten pepanggungan. Jamene kula bingung ajeng Mboten Nembang- sak bingung kok ya. kan medhot katresnan. Nggih. Kamangka aku agek belajar menresnani kamu. oh jangan. Urung-urung kok wis kon Dereng. medhot iki piye. Iki nak ya nuwuni pamundutan sekaligus kok ngoten. Koro laku telok nggih angsal kemawon. Jek monggo kula tak ngrencangi mawon wong kula jujur mawon mboten apal lagu menika. Oh nggih mboten napa-napa. Yang bahkan derek ngregengke mriki menika ampun suwatu. Nggih, Mas, kebersamaan. matur suwun Ya. sanget. Iki anu Mbak Rini. Dalam Asline mau niki penjane Pak Ngadino ki arep nimbali niku murid kula Mas Sinten? Mas Sulis. oh niku murid jenengan. Nggih Dik Sulis. Mone ajeng niku sing Mas ditimbali. Sulis Terus? kang nembang wau nggih. Ning gandeng regane niku larang. Oh lah. Niku nek mboten suwidak mboten. Olah. Akhirnya saya kena 35 niku. Nggih. Sak anak bojone yo. Ya, mangga ninggal katresnan. Jek. Dilanggamke. Ya. Nangis sak Oh, mriki. dut. Ngake bawa? Buka celuk. Buka celuk. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ngrasa yo tuh ing ngune
Billy, sampaikan sudah lunas ya. Udah masuk transferannya? Biasa. Aduh, ngetransferan mlebu kae tok. Oh, kayak gue. Biasa. Mbak Rini. Mungkin ada yang diaturkan lagi. Niki pinangka sulih saking kanca-kanca Nggih. Jampi Kangen. Oh, nggih. Menika Jampi Kangen menika sanggar ingkang dipun pandikani pun Bapak Ngadino SHMKN, Mas Yusuf wonten Tangerang nggih gladi-gladi krawitan Adianto kur ibarate ya gadul-gadul. Kayaknya perlu ditimbali mriko. Ora kaya Niku pun luar biasa hal sing luar biasa kersa nguri-uri budaya kek ning Tangerang menika lho. hitung-hitung nggo tombo kangen Mas, nggih tombo yes. kangen wonten mriku Pak Ngadino nyembadani kanca-kanca sing remen gladi babagan kin gamelan nggih menika dipun jenengaken Jampi Kangen. Nggih. Kula menika salah setunggaling anggotanipun. Nggih. Bagian gawe wedan. Hei presiden-presiden niki. Ya Bu ya. Jayangan. Nggih, boten napa-napa sing penting menika berkah sedayanipun. Cih, Mas. amin. Pos kadung ngadeg. Nggih, ya. Aku nyawer apa ora? Yo isen lho iki lab lho. Nek nyawerke oke iki nggo anu mawon. Iki saya lebaran lho, iki nganggo Nggih. nek mitra ya kudu Jane adil. sangkuman ipis. Walah. Walah kok repot-repot lho panjenengan niku Padahal Mas. mau sangune abang-abang kok iso lunturi lho. Iki engko arep diganteni 10 kali lipat karo Pak Ngadino. Tenang Wah, wae. Lapor. Matur sembah nuwun kula tampi mugi berkah barokah. Nek Mas. Bob nggih nggih sami-sami. Mas Nek boten Tejo. Pak Mardi. Nggih. Pak Mardi menika mantan camat kula Priok. Nah, Nggih. Nggih. salah satu warga dari Gunung Kidul Nggih. pertama kali yang menjadi camat di daerah Tangerang beliau yang Luar pernah Pak Mardi. biasa, nggih. Kita bangga dengan warga Gunung Kidul. Nggih. Sehat selalu Cik. Pak. Punya nyawer dereng Pak Mardi. Pun mau pun. Iki bahasane kok aja nyawer sarung. Terus apa? Fitrah sedekah. Nggih pun sedekah dereng. Sedekah berarti dianggap kene iki kekurangan Kamu to. doa apa iki termasuk lho. Kene yen jada-jada terlantar barang kok yo. Kuwi piye? Contone kowe ngono. Aja. Nggih Mas niki promosi mengaku ki ambak. Nggih. Enggak matur. kesake menapa tanduke. Anu mawon, tanduke kedanan mawon. Ya. Oh, nggih. Betul. Ora. Piye to iki? Biar kita selalu ingat sama Maestro Campur Sari, seniman sejati dari daerah Wonosari Gunung Nggih. Kidul. Oh iya. Beliau yang terhormat Bapak Mantos almarhum. Oh iya. Nyidam Sari we. Oh Ya, iya. heeh. Nyidam sari Yo, langsung tilang- monggo. Nggih, langsung. Tenan. Dewa dikancani. Ya iki kan lagu romantis ya wong loro. Oh lah. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati sliramu cai nalikane roeng dalu hatiku lam-lamen sira wong ayu tanesaku manteling netra rinoso lakae alintang mlaku LS Studio terima kasih kerjasamanya video syuting dari Tangerang yang meliput acara matur suwun
suwun Menego. Mas Yusuf. Pun. Nggih. Sampun ngaturaken matur Nggih. sembah. Matur sembah nuwun, Mas. Semakin Nggih. sukses kedepannya Mas Yusuf ugi sedaya krunipun saking Ansor Laras. Amin. Ugi. Moga sehat selalu tahun Moga. depan ketemu Amin, lagi. amin, Pak amin. Ngatino nggih dapat rezeki banyak Amin. nimbali kita sami malih. Ya. Matur suwun ngapunten mbok bilih wonten klenta-klentu Dawa anggen sami. kula nembang anggen kula matur Nggih. ingkang pranani. Nuwun Pamit matur pamit nuwun. sing apik. Mau salaman ya pamitnya salaman no. Iya iya Ah. aku dine kecantol. Ora nyantoli Aku iki. iki gampang kecantolan. Ora nyantolan iki, paling Nggih. kur katut. Ya, matur nuwun Mbak Rini karo Cik. Mas Tejo. Sami-sami. Kok Mas Tejo lho rasane. Lah ya nek ngagem blangkon ngono ku ya jan persis Mas Dimas Tejo. Ya, heeh. Ayo ndek iki neruske lakon. Ya. Ki sih dawa lakone. Ya, mengko kujeke disambung nek guru-guru. Heeh. Ya, Fatihah sih kanggo Purpunden Dalang. Heeh, Nduk. Ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisena Nugraha wae laruhi para Purpunden Dalang sakno swantra Al-Fatihah. Ya, nderekke sing ajeng kundur. Ya, kuwi juru bong kupu. Ya. Ya, Mas.